Pia kapare. So we live anak, ya. Soalnya ada laca itu, aku mau nganu ketinggalan loko, ketinggalan tren. So sulur ke pia kapare, Suriname, Indonesia, Nederland, pia kapare. Sadurunge aku arep mulai karo live-ku. Aku arep matur kesuwun minggu sing kepukur KP sing kayak jempol dan matur kesuwun banget ya menawa kleru-kleru ning anggone adewe sing nganu kene jero nganu kene dijuku ngapura karo nganu meneh ya sing loro-loro dinane iki tak puji-puji dan mari dan waras kaya wingi-wingi meneh karo sing duweni apa to sing aku yo melu-melu bela sungkawa ya sing duweni ya karo aja lali sing padha variari dina iki. Selamat ulang tahun, mugi-mugi waras lan sehat. Ya, songko sama kanca-kancaku kene karo DJ Stand dina niki timbang nganggur. Ya, that is on sedul timbang nganggur tersebut. Sabitok, ya. Rista Samrawi, Odi, ya weko ya toh. Ivona, sapa iki? Ivona Matriki. Oh ya. Ay, wes yang real ngaru ya. Kape pada tangi toh. Wes pada masak-masak, wes pada jangan. Hah? Ya toh. Wes pada masak-masak, wes pada jangan. Isa-isa ngumbai sembarang. Saya kira wes pada nonton nganu apa jenis live, ya. Dina niki aku ukono duwe khas gede. Khas gede saka kok nembon negara biu. Moko paraku moko tak kondokan ya. Piye meneh timbang nganggur Kang. Ayo karaku. Iki moko sepati boy iku. Ya. Des dulur saiki adewe aku tak mulai karo lagu nganu apa jenenge? Lagu apa gitu? Hah? Nih. Oh ya. Karo tembang kangen dulur. Ya, sabitok wego ai lito frekaito. Alfa. Wala malaya first area para tekwan suday isa fatok. Ya well setengah DJ sangat lebih nadipi. Follow Alfa misteri. Oke dah, buat apa kufita lagi arah berucap. Restet inde. So sulur sepatunya dah tinggo, kelompoknya dah tinggo, ayo melu-melu, mekol timbang nganggur tok, ya. Pacitannya jasa kenong meco, ngobe-ngobe nih, ya. Iki mau sak jam karaku. Ayo DJ Standpoint timbang ya. Tembang kangen iki lho, Cak. Lho kok sing apik.
ono pirang taun suwene ora ketemu. Kepiye kabare kowe kabeh sing ning kene, opo isih foto eling karo aku. Yen foto pengen ngerti anane aku ning kene, mergo kangen iki sing dadi tak impi-impi, ato-ato kowe tak parani. Dorungono tembang iki, tembang kangen go nglipur ati ingsun. Yen kowe kabeh padha seneng, aku dhewe ya melu seneng. Ojo digawe susah urip pisan, ayo digawe sing kurang. Tak jaluk padha tentrem, ayo kon nyawang yo melu, ayo ayo padha barengan tetembangan kanggo tombo ati kangen. Ya sulur ben aku mau kesandung Ivo. Aja diguyu cah, aku kira profesional timbang aku iki timbang nganggur. Sabi toh? Ya Bang. Yen podo pengen ngerti anane aku ning kene, mergo kangen iki sing dadi tak impi-impi, ato-ato nganti tak parani. Dorungono tembang iki, tembang kangen go nglipur ati pensen. Yen kowe kabeh padha seneng, aku dhewe ya melu seneng. Ojo digawe susah urip pisan, ayo digawe kangenan. Ayo padha barengan tetembangan. Hai boy, say sana kondre. Kepiye meneh to cah? Ate iki amatir loh. Iki timbange nganggur-nganggur, melu-melu nyanyi-nyanyi. Ya, peru-peru ora apa-apa lho. Ya. Ya wel. Piye kruces vanuit neligi surep France kan yu surep kepiye kapare. Yune Mas Jo ya. Je weet toch Om Jo, we zijn geen professional, dus amateurs, alleen maar amateurs, dus kepiye meneh to? Ya mang. So saiki aku duwe ponakan iku saka Suriname wis pas follow kuwi saya tekan kene. Frasing iki, frasing lho Cak. Standby.
Ya. Oke, saya pengen celuk ojo kaget yo. Dekne barang ngandek Iva karo pengalan poku kepiye to. Ya, ya mandek Iva karo nyanyi, saiki dekne arep mulai meneh. Terus ya perlu di power cah lo, perlu power lo cah, nomor serap. Oke, Jennifer. Ya, Jennifer. Hallo, dames en heren. Hi. Ik ben er weer te lange tijd. Met mijn oompie. Ja, Dus ja. We gaan een liedje. Ik ben een beetje kort. Nee, ik ben een beetje kort. Ik ben kort, dus ik heb een script. Ayo ya Cak. Bocah siji. Cekai rebutannya Cak. Janjine piye Mas, piye janjine. Janji jare lu ngomong sedelo. Ra ono kacare aku wedi ning omah ra ono kancane aku wedi lemas wedi ditemenan rasane ning ati iki tetekan saben mapan turu tansah kelingan terus kelingan kamas sing ono barang nang disapa wonge sing ora semelang duwe bojo siji ngampi ning kodalan nang disapa wonge sing ora sujana duwe bojo siji nganti kok rebutan ojo suwe-suwe anak bojo do nglakoke esuk awan bengi nangis kecer ngecang goleki. Ayo Mas. Ayo joget live ya. Lopso. Jika mau family in Suriname, family Suraharjo, Semengin, ya ikut family Suplike ke, ya. Seker. Aku wedi lemas, wedi ditemenan, rasane ning ati iki tetekan saben mapan turu tansah kelingan terus kelingan kamas sing ono barang nganti sapa wonge sing ora semelang duwe bojo siji nganti ning kodalan nganti sapa wonge sing ora sujana duwe bojo siji nganti kok rebutan Ojo suwe-suwe anak bojo do nglakoke esuk awan bengi nangis kecut ngejang goleki esuk awan bengi nangis kecut ngejang goleki kesuwun ya. Ewaka kudu. Penak ya capek penak. Ya toh?
Okey dan. So, saya ingin aja. Iki nesti jono gini. Ya enak DJ Stan, bojoku, iku nek aktor nganu ya kepiye meneta bojoku dhewe ya Elvina, iki nek dayo ora dayo. Iki drummerku ora menek Bobby iki Parto. Ya. Sondra Malisi, ini Doro Holland, buat nama saya Seta KLM kok, nama saya Pompude Bantifu KLM. Ya tok? Oh, Oke. Saya gini, aku matur kesuwen meneh family Kronombera, Cum, Singo, ya, Komowena, Numarop, Dorop, Lili Dorop, Kape, Saramaka, Nikeri, Sekakahil Suriname, ya. Kalau nih kini Kape nih Holland kini Kape, cek nonton dhewe jempol, ya. Saiki ade nganu apa jenenge? Lagu kanggo seliramu, aku nggak speak lo Jan. Sabi tok. Terus iki nganu iki, ya kanggo seliramu. Sabi tok kanggo seliramu loh. Ayo. Sepatune dinggo, sepatune. Aku ora marang sliramu. Nganti besok tekaning pati ora bakali apa kowe isih marang suaraku pancen suwe banget ora ketemu atau panggone marang awak aku isih tetep tresno marang sliramu dirungono kanggo kowe iki kancamu tombo kangen tak kirimke kanggo sliramu. Hai boy, udah lampi. Kita tahu start foto kami tak laksana foto. Jan kowe adoh parane aling aku isih tetep tresno
sliramu dirungono kanggo kowe iki laku tombo kangen tak kirim kanggo sliramu nggo tombo kangen tak kirim kanggo sliramu Sulur, kepiye rasane? Di ngapura aku kejegal ya ket mau yo. Aku kok tiba-tiba. Bah, puriano teh, alai kok normal sampai to. Ya, oke, saiki kepiye DJ ku ngomong ngele arep pause Eva. Ja, Arif nogmaals gefeliciteerd namens Agroepja. We versteren me para Taekwondo Day, Taekwondo Blessed Day, ja. Dulu aku ciso pause, sabi, bo suka problem Eva kada awal de kabel no sombo. Apa tak kabel bieli no sombo. Ma buriano teh, sabi tau. Iki kalau capi, iki siapa iki? Halo, ya. Halo, Iki anak Jennifer. Mas. Halo sayang. Halo sayang. Halo sayang. Kepiye kowe? Kabar. Suhan dir kepiye menetot timbang nganggur ca jagung-jagung, kaprol-prolan, pituturan isabi. Ya, saiki adewe pause Eva, ya. Arif follow kapo kubi barara ala wiki. Isabi tok, we karo buriano de. Ya well.
So sulur-sulur. Ai wakagunu tok ai wakagunu. Ya mabifu ya. Kawa Ivan adinga tekan sejaku. Mabifu clearing Ivan alima vouchers mang. Omino benya itu. We okay? Okay. Nalika aku tepung kowe, hatiku tansah rejo rasa. Muga-muga tekan sejati, kati sisianmu sing nunggu. Saikine wis lakon sejatiku, urip bebarengan karo sliramu. Kowe wanita sing sejati, ngetepi wajibanku. Yen keinget rekasan ning biyen, Rama nipumu ra lali kowe. Saikine wis lakon setiaku, urip bebarengan karo sliramu. Kowe wanita sing sejati, ngetepi wajibanku. Dia follow pamit kori Sira Santo. Waka gulu, waka. Bob ya lawa follow, ya lawa follow. Yen keinget rekasane biyen, Rama nipumu ra lali kowe. Saikine wis lakon sejatiku, urip bebarengan karo sliramu. Kowe wanita sing sejati, ngetepi kewajibanmu. Ya follow ke? Oke dan John, hello malas. Ya. Kepiye aja rasane? Leker. Sapa iki? Sumati Kasadi minggu jempol. Ya jempolnya kok mumbul-mumbul koyo raket meneh iki. Ya mah kesuwun. Iki timbangan gua to ca. Sabi to. Ya, Mas Jo Asnoh ya follow to Ya ma. Oke, awakan Jennifer Will dengar anak ke. Yen. Ayo karo umpi ngene di bangga. Ya, ik bener. Ya. Oke. Aku pendek toh. Iki nggo setak tas kok kayak nganu apa nih ondo. Ketibo. Ya. Iki enek nganu lho. Sing gawe dawa-dawa iki enek cendole awas. Ayo joget live karo Wice and Friends. Dalam dunia warna-warna cerita,
Diko selagi Next perform boys. Ya well. Hawa pergi sumpah ngangel turun. Wis kadon nyeplak taman sing kono ora gelem. Adu-adu domesake teman. Gendong keal-keal isin-isin dalan Konyo lati mrongkon yen ora dianggep Gendong keal-keal halusane skute Gatel ora nyantol gerus yen dipikir Yen aku dhewe mung tapas rake sing penting atine ape lumrah dudu rupane dudu pondone nanging setya nganti simpah-simpah gendong keal-keal isin-isin dalan konyol ati mrongkol yen ora dianggep gendong keal-keal halusane skuter gatel ora nyadar gerus yen dipikir ya mense Ya well. itu best ketelangan dari Ya. song desa Bisa bi. episode Next perform. next novel Ima Nganggur. yeay Kesuwun. Bekanit. Unang baik karta ya. Oke. live at sending Witcher and friends Ya. I'll take. Oke. Boy bilang ales jayong. Ferry Fra. Paya Fugano. Noit. Yo mi boy aktif bilang yo me Fugayo. Live tangga Ferry yo. Oke, hebben we hier Edwin Harpal, Pia Kapare, Mas Hardi, Ahmed Konco, Foka Kundul. Kundul boy, ya. Yesitok timbang nganggur cang. Tapi Om Jo, ya Claudette ke Pia Kapare, ya Met Omadar, Gili. Ya Gili siapa lagi? Yafaweh. Oh, Gili Yafaweh boy. Gili. Ya Risat Saunrawi. Bro, ya follow to. Yuna mah. Ya beri kata aku ki piye to? Aku ki amatir to. Uno ni bikwa ada kara para radaku isabi to tibang nganggur. Ya the next year pama Patricia Yetno boy benamino karena edisyon bisa yung Ingrid ses ya follow talk oke ya family Ingrid kesuwun ya wakan iman Eva wange pirang-pirang talur anya kan mic talk dami tuwe nga mga tak yung wisma poku ere bro wisma poku yo singi isabi to Ahmed Ofawit ay Fokamet alasambung ay Alasambung tapi tok odi ya siapa lagi Shirley Karta kepi kapare ya tok yamang oke kancaku Arab nyanyi tatu ya iki kanu kita piye to wonge par metun to terus wonge sik golek anu pokune iki ya Oke, pausa Eva, waktu wapci reggae isabi, ya, ojo nganu tercajon nasu to, iki nganu to, iki live karo nganu apa iki bang nganggur, isabi, ya. Alas awak nak usul, follow. Apa aku kudu Ya. Follow stop. senadyan Kewan terlalu, jangan follow ke rasa tu. Ya. Ayo mangan.
pausa imo. Aku waro kowe mlaku rawang liya atiku keloro-loro. Apa iki jentalane aku ro kowe pancen jodohne. Mungkin wis Rastafari boy ina di bisa kata. Gusti wis dalake nyiyake ganti sing nyoto tresnane. Well, Tak tangisi yen pancen kowe pengen ngene cukup aku wae sing ngrasake. Ojo mbaleni marani ati sing Yo. tresno kowe. coba fra-fraan aku cinta padamu. Itu apa katakan sana yo. Ono Which is well bapak ketiga. Lagi. Nah, mal blot ya follow dong. Ya follow ka bro. Ya follow blot yama. Kuma. Paulin Casandrejo. Dulu ya. Ya. Ini ya pause. Bruce, no worry. Ini pause. No worry. Kita bang anggur tadi. Bisa apa toh? ati Di bang anggur, we urusan biasa, tapi tapi mana toh? Oh, no mago lo asing. Ya? So, wawa bisle rasan ini. Di bola kamu deh. nyawang sing ditresno nglanggati wong liya bubrakahanan ati trimo lu. Ay. Bukan ada kamaan, isabi amana pas ada pas apa nak? Uru pokuma mana pas sama bior mai. Isabi toh kita. Falak boy. Aku ro kowe pancen jodohne. Mungkin wis takdire Gusti wis ndalake nyiyake ganti sing nyoto tresnane. Tak tangisi yen pancen kowe pengen ngene cukup aku wae sing ngrasake. Ya. Ojo mbaleni Testing 1 2. Ay. ati sing tresno. Iya. Oke, amas na buat kuma dengan kasih Ay, boy dan lain lo problema sana. Walaupun saya Jadi kena visual lo ini. Falak singi boy. Singi. Amana tatu ama wasing. Tatu. Ogoy na tatu. Sewengi aku ora bisa turu. Aku kelingan pengen ketemu. Eling manismu, eling wangimu, eling ngelemu. Nanti prene kowe sing ning atiku. Ora ana liya mung sliramu sing ayu dhewe sing manis dhewe iku mung kowe. Manis kulane Jawa uang manis sing duwe sapa. Manis kulane tepu uang manis ya mung sliramu.
semuanya, omongan cinta padaku dong, oke? Aing patah tuh baik banget dulu bilang kata tuh Aing. Iya Pak, suka ingkit ya. Aku cinta padaku boy. Yes. Rene kowe sing ning atiku ora ana liya mung sliramu sing ayu dhewe sing manis dhewe iku mung kowe manis-manis kulane uang manis sing duwe sapa manis-manis kulane tebu uang manis yo mung sliramu aku cinta padamu tresno sliramu manis-manis kulane Jawa uang manis sing duwe sapa manis-manis kulane tebu uang manis yo mung sliramu aku cinta padamu tresno sliramu aku cinta padamu tresno sliramu Dino spesial persuka beda-beda Bu Rimaya. Saya Rimaya apa gitu? Ya Rimaya spesial Puyo ya. Oke, lekker sok. Ja. Kita man. dong jangan maafin engking badis kawa-kawa hun verder gaan tatoeëren. Ja? We gaan nu tatoeëren. Ja? Hai. Oke. Boga tatu. Ja man, we proberen hem zo. Let niet op een foto hoor. Hilang rapi so tak sawang nangis ning ati tansah kelingan manis janjimu kuwi larani ati senajan aku loro ning isih kuat nyonggo tatu ono ndoto perasane yen eling kowe angel tambane salah yen aku crito opo anane
anane ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe. Halo, boleh drummer. Ay, jatuh. Atau matang ini. Udah beri batori. Bego free. Weset mangkong ya, boleh weset mangkong. Najan kowe ngilang ra bisa tak sawang nanging ning ati tansah kelingan manis janjimu kudu nglarani ati. Sandingmu pen melu krungu piye tenane opo aku salah yen aku kondo opo anane ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe wong sing ning sanengmu ben melu krungu yen tak rasake. Ya mang, ya follow. Danke. Ya follow kok. Udah beri batori, udah beri minta ke wahir drummer kontroversi mang. Isi? Oke dan. Oke, nono de wes ya. Ya, dia matak lekker esmat finger lang. Iya, karo ki wae avaklok to isabi. Anu ki pop manggone nang Hilman ning anu iku apa ning Rotterdam desa. Amam gue so desa. Dena Osweiser bending. So kamu afsluiten met niemand anders yo. Jennifer, ya tok. So big up Maggie, Susie and Mickey, my best friends in Zuid. Moest niet vergeten. Oké, natuurlijk. Ja, ik zie ook Oom Stanley Karta. Ja, hij is het, DJ Stan. Nee, Stanley Karta. Oh, Stanley. Ja, meneer De Lekkie. Oh, levo. So, we gaan naar Kembang Turu. Zingen, we gaan met dit lied afsluiten. Ja, want avondklok in Siki in Nederland. Ayo nyanyi lagu wes taliwati ketene kuno sing ngalani lakuku wes tak seprangi sekarang sing misake koe lan aku dino lawan wengi anggonku ngelai nganti tipe tangi kesel rata rasa ngati ilang rasane panas lan udan kaya geni sing mari disiram lengo
ati sing nekat ora wedi senadyan totoan pati suwene banyu aku enggak ketemu karo kowe bagus kembang turuku ojo lunga ojo ninggalke aku kancana nganti pupute umurku apa yang guyu tapi Irvina saya answer wala mako tiba iki Tati Irvina is answer hoe noem je dat onze gastvrouw Hallo. zij regelt al die muziek en zo en ook DJ staat Zo. oh we hebben lekker het jenang grundolier en dawet met die cendol lekker ja mensen wat lief van jullie dat jullie meekijken zo volgende keer zijn we weer ya Rino lawan wengi anggonku golek nganti tiba tangi kesel rata rasa nganti ilang rasane panas lan udan tapi rasa semangat jero tata kaya geni sing mari disiram lengo bulan-bulan kaya ati sing nekat ora wedi senadyan totoan pati suwene banyu aku enggak ketemu karo kowe bagus kembang turuku yen wis beto ojo ninggalke aku kancana nganti pupute umurku suwene banyu aku enggak ketemu karo kowe bagus kembang turuku kemarin aku goyo total ik was zo in love ik had zo romantisch gezongen dat nanti ik wat tahu zo mate ko suaca ik ben heel blij dat Owietje mij hier vandaag heeft uitgenodigd en groetjes mijn familie in Suriname ik mis jullie allemaal mijn vrienden kennissen iedereen I love you all aku harap nangis saiki Oke, mensen, saiki ada PS. Sahaya mangan. Ya, ya we go live meestal one euro lang, ya. Niet te vergeten, komende weekend aku bakal di orang-orang di sponsor, atau bakal dikirimi lekker panganan soko warung lena. Warung lena iku ning Lelystad, ya toh. Ning polder bo Flevoland kemudian di wong ngomong nos pang bosor gue pacitan ya nomor kerap kita oke seti nanga ya iku warung lena yang Lelystad iku turopan semelku stak yong bro bosor gue food tawet ya isa bito tawet tendol tawet nanga telo apa nih telo karo bakal yo seger karo bakal barang belah mentul jenang gendul ya sabi toh, ya, suka dat, ya. Oke, so kawan ini even ponco tak kawan selaita, ya wong, ya, it was lekker, nogmaals, lekker is maar even lang ikan asui sabi toh. Just nogmaals, warung lena, volgende week, nangas melkus, stelop, Wie ben jij? ya. Hoe ben jij?
Kowe, poco-poco tau hafle itu. Nas.